Wong iku lek guyu atine ayem bahagia. Sarape kendo. Sehat. Wong betutut nyaprut peten tengane. Susah. Sarape kaku. Gampang penyakinten, gampang oek. Mulane sampean lek suntik nang gone dokter iku dijak guyon mesti, ditakoni, dijak ngomong, iku sarapmu cek kendo. Lho dokter katanya nyontek ngono ditakoni, daleme pundi Bu? Ngono, mesti ditakoni ngono. Taman Ayu Pak Dokter. Ambek bokomu diisik-isik. Gawe kapas sih lho. Nyes-nyes nyes-nyes. Sama ditakoni, Taman Ayu pundi Bu? Panjen. Lah putrane pinten? 7 Pak Dokter. Loh, kok kata nggih. Cus. Ngono dokter kate ngecus sing ngenteni wonge. Lapo lho, wong nek guyu atine ayem, sarape kendo, lek sarap kendo bokonge empuk. Ya cublesane enak. Cus. Obat mlebu rata dadi tombo. Wara.